Lintang Kaira aja ngaturke napa? Nggih, Sugeng Dalu Rama. Sugeng Dalu Cahyu. Nggih. Mbak. Pripun partasipun panjenengan? Wis menawa sik kendel kanthi koni. Kabarku. Nggih. Lha apa nanti? Eh bajingan menawa sik bakere cacilik bakene lho. Piye, Nduk? Nggih, pripun partasipun panjenengan Rama? Sehat-sehat aku. Oh, alhamdulillah. Sampeyan sehat? Nggih, alhamdulillah sehat Rama. Aku njaluk bayaran dhewe karo Pak Gianto ya. Nggih. Kila Rama mboten nambahi to, Nduk? Ya tak tambahi 250. Lah, 250. Anu, sekolah kelas piro, Nduk? Kula kelas gangsal SD, Rama. Gangsal SD. Nggih. Bari iki kelas 6 ya, Nduk? Nggih. Terus SMP. SMP. Cita-citane nyindhen. Nggih, dosen kalian dalang, Rama. Lah, bidan. Nggih. Napa dosen kalian dalang. Dadi dosen. Nggih. Lah dadi dalang. Nggih. Ora kok nyindhen. Nggih, lek nyinden iku hobi, Rama. Hobi nek ngono kok aja njaluk dhuwit ya wong hobi. Lah wong hobi nyinden iki nggih golek dhuwit ya. Nggih. Lek dadi dosen iki rak jenenge dosen rak guru. Nggih. Guru ning perguruan tinggi nggih. Nggih. Tapi nyindene tetap. Nggih. Sinden dosen iki saben. Ya. Pripun ta niku, Rama? Saben. Bapakmu jenenge sapa? Muhammad Kusnul. Oh, Karim. Muhammad Kusnun Rama. Oh, Muhammad Karim ya. Sing banter ya kupinge, Mat. Nduk, sing banter, Nduk. Wis tak omongi kok. Lek ibumu sapa, Nak? Kristinawati Rama. Oh, ya Kris Kris. Kris Kristinawati. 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 Jebule ya padha. Nggih, niki kelinci ucul nggih. Apa kelinci ucul? Nggih. Sing liyane apa? Napa nggih? Niki wonten pamundutan apa mboten, Rama? Heh? Wonten pamundutan. Bangsa Kalimantan. Suaramu rapati cetha. Napa? Volume. Dok, iki ya dilireng niki ya Pak Dus. Pak dosen. Niki kelas pinten wau? 5. Kelas 5. Kok pintere tanggaku kelas 5 e sangon lho. Angon wedhus lagi kok wis iso nyinden. Niki napa-napa saged niki? Nggih. Nggih. Pripun? Kowe mikmu salah nang. Penontonnya rak jauh ya. Kita harus kreatif. Digendong. Gendong. Gendong, gendong. Mboten ngono. Digendong ngene karo nyuwun. Digendong ning arep, digendong arep. Ngono. Kualik no, kok ono, kowe saka komet yo mergo ora umum kowe. Gendong anakmu kok lho kepiye? Aku ora tau gendong kok tak remote. Anakmu robot ya kok. Gendonge dijunjung ngene. Dijunjung, dijunjung. Diketarane karo penonton. Kan iki bocah cilik kok ora ketok. Kula udunen lho Rama. Sik to, Nduk. Kowe udunen Rama niki. Udunen apamu? Mriki Rama. Ora apa-apa digendong yo bene. Mboten apa-apa ta? Ndak apa-apa yo, Mat. Mat, lakaten Mat. Mat, plotot duduk motone, plotot motone. Iya, dijunjung ya. Awas awas, jemput demok, kok nomber udune. Nih, bokongi wae. Yes, tembang kok, iya. Nembang napa, Rama? Kan niki tembangnya kan ngubengi. Eh, bedas lu nunggu oleh. Niki ndamel bawang ya, Rama? Kamu bedijak ngubeng-ngubeng kan ngubengi desa tak. Ngubengi kota, dendip ngubeng kape. Kayak beli soteng ya. Tapi... Ya terus kok, weh, sampe saat naik kelinci ucul, no. Niki ndamel bawang, no, Rama? Langsung, Dok. Langsung. Langsung apa ndamel bawang? Langsung. Ya lah, enek putu karo mbae. Ngubengi kuto Bye.
kan karo aku kan setia to, Mat. Nggih. Aja nganti ora. Nggih, Mo. Tungno ning kene tutuke lek pas aku metu wong ya, Nduk. Nggih, Mo. Seneng ambune nak peran kok. Kuwi enak. Mosok mampu. Enak. Ambune batang lho. Nggih lho. Pinter ta. Tak guak. Ambune apa, Nduk? Ya melok Mbah Kong. Ya. Penak ya Dok titik gendang ngono. Sing apik dipundhak ya apik met keneng. Pundhak. Heeh. Kok mbledas sedene. Dak. Mboten. Eh wedi. Ayo ora apa-apa ya. Kesane Pak. Kuwi kok kok hilik-hilik ta. Met iki. Lah iki nek sak padha ngono-ngono ki tak gelem tak kene. Lah cepu. Lah cepu.